Oke, sudah sampai jeplakan Doplang ini. Doplang Bluro. Nunggu super lewat. Kono malah kae motor jurusan ngene kae. Bene ngetek ngompleh. Juk. Enteni ndok kono ya juk, kae kono. Niki ndok kono juk. Kae ku kan nganu stasiune. Lumayan juk. Ana pemandangan alam. Ah, sepure kesuwen. Mandek sik ya, Bro, sepure kesuwen.